Tuwuh ngrembaka sacara seimbang. Panglimbang 5 menit dina Senin Kliwon tanggal 17 Juli taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 13 ayat 31 tekan ayat 35. Ing parkiran sepeda motor gereja Gembala Baik Batu mau awan, aku ketemu karo Bapak Petrus, ketua stasi Pandanrejo. Ing patemon kang amung sedhela mau, panjenengane kober nyritakake kahanan salah siji umate kang ninggalake iman kapitayane. Umure kang wis sepuh sarta kahanan ekonomine kang pancen pas-pasan kapigunakake dening pangkerasuk keyakinan liya kanggo milut umat mau mlebu menyang golongane. Kanggo ngawikani dumadine prastawa saemper, Pak Petrus ngrengsengake kegiatan-kegiatan rohani lingkungan. Cara mau kaajab bisa dadi sarana prayoga kanggo betenging iman kekatolikan. Kaya kang kaseringake Bapak Petrus ing cecala, kejaba grengseng nuwuh ngrembakakake sacara menjaba para pendherek dalam Gusti tinimbalan nuwuh ngrembakakake iman kapitayan sacara manjeru. Nuwuh ngrembakakake iman kapitayan manjaba lumrah katindakake kanthi memulang, sesorah, andum pamikiran, gotong royong, sarta maneka kabecikan liyane marang wong sakiwa tengene. Kabeh iki asring sinebut kesaksian iman. Ing waosan dina iki, prakara iki kegambarake ana pasemon wiji sesawi kang tuwuh ngrembaka saengga akeh titah antuk mumpangat saka pakaryan mau. Dene nuwuh ngrembakakake iman kapitayan sacara manjeru katindakake srana mikuat iman kapitayan pribadi lan antara pribadi jroning pepantan para pendherek dalem Sang Kristus kanthi sregep ndedonga pepanggihan kalawan Gusti, njembarake kawruh bab iman kapitayan, maneges maneguh iman kapitayan, asring kumpul-kumpul gegulang lan andum pengalaman iman lan sakpituruté. Ing waosan dina iki prakara iki kapralambangake ana pasemon ragi. Rikala wong Katolik amung demen tumindak becik marang pepadha tanpa kupiya ngangsu kekuatan iman saka Sang Sumber ya Gusti Allah sarta pepantan pasemuan dalem. Rikala angin gedhe pamurtatan tumempuh, gelis wae dheweke enggal ambruk. Para tresna pelem kinasih andum kabajikan marang sapa wae lan kanthi cara apa wae becik lan prayoga minangka wujud paseksen iman kapitayan jer kabeh mau nyengkuyung dumadine karaharjaning urip umat manungsa. Nanging luwih becik lan luwih prayoga binarung kupiya mikukuh iman kapitayan sacara menjero kanthi asring lan gegulang gedunga pepanggihan kalawan Gusti, njembarake kawruh bab iman kapitayan, maneges manekuh iman kapitayan, asring kumpul-kumpul andum pengalaman iman antara warga pasamuan lan sapiturute, jer iku kang dadi galihing pangandel. Ayo padha gegulang iman kapitayan amrih ora kropos. Ayo padha menehi paseksen iman kapitayan amrih ora kuntet lan cebol iman kapitayan kita. Suwawi sami munjuk, kunjungan so dalam Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah sumber iman kapitayan kawula munjuk sembah nuwun awit penget kangge ngayahi iman kapitayan kanthi seimbang, ngrembaka manjawi nanging ugi ngrembaka manglebet. Mugi penget menika manjurung kawula tansaya grengseng gesang bermasyarakat lan menggereja lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.